Jenengan ngeprotes apa? Ngaji protesan nemen wingi lagi takon ngobrol kuwi cara kene apa? Dobok, obrol-obrolan. Omong-omongan. Kok bisa-bisaan deh. Tak ulang. Ngobrol kuwi dopok. Dopok apa ndopok? Nek ndopok biasane ngapusi kowe. Ngapusi bohongi kowe nek cara Cilacap lan ndopok kowe. Berarti omong tok kowe, omong tok ora ana bukti nyatane nek cara Cilacap. Alah, sampean ki kur gedhe omonge tok lan ndopok sampean berarti kowe ngapusi kowe. Tapi apa? Cara kene dobol. Sepisan maning apa? Kenek ngapusi. Omong tok. Gede omonge. Dobol. Dadi nek ana wong kakek ngomong alah dobol iki. Ya Allah, kuwi bahasa kasar nemen ya. Oh, bahasa kasar. Nek cara Cilacap maaf ya. Dobol kuwi bolongan ngisor. Iya, bahasane dubur, tapi ngapunten ya nek nanggonku, maaf ya nang Cilacap, dobol kuwi bolongan ngisor. Nggo sering buang hajat, kuwi jenenge dobol. Apa? Bol. Semono lah. Dobol. Dadi angger omong tok kowe dobol. Ya. Alah, dobol. Lah berarti angger omong-omongan apa cara kene? Omong-omong. Ya ngobrol ya, lha ngobrol cara kene. Dobok. Nggih. Obrol-obrolan. Omong-omongan. Cara Cilacap ya gendo-gendo rasa kayak gue lah. Orang gosip tapi gendo-gendo rasa ki ngobrol. Dopokan. Oh dopok tok ora dopokan. Dopok. Ning ora dobol ora. Dimulai dari neraka ngucap kayak karo swarga. War swarga. Nyong tak curhat karo sampean ya, tapi tenang curhate nyong kira dobol ora ge. Curhate nyong ge isine ati, nyong arepan ngomong, saiki aku neraka, kue esi kosong melompong. Kenapa esi kosong melompong? Soale sing ngingseni aku neraka, esi pada urip nang alam dunya. Swargan jawab, apa iya neraka? Oh. Sing arepan ngiseni nyong esi pada urip nang alam dunya, ora percaya takon ke karo wong kalimati. Assalamualaikum. Bu, ibune purun manggon nang swarga? Purun. Manggon nang neraka purun? Boten. Neraka krungu jenengan jawab boten, neraka ngucap lenjeh. Pada lenjeh nemen wong kalimati. Dobol. Ora masalah, pancen akeh wong menghindari aku, akeh wong jaim ora kepingin manggone aku neraka, tapi ngesuk tekane dina kiamat aku neraka ana sing ngingseni. Sapa isen-isene aku neraka? Yang pertama, al mutajabbirin. Saya ulang, al mutajabbirin, penduduk neraka. Tulis. Cobirin. Jenengan ngastop buku napa mboten? Ya Allah, beto pulpen napa mboten? Lah ngaji gawane apa? Gawane apa? HP. Pancene zaman saiki ora nana wong ora nyekel HP. Bayi lahir be nyekele HP, tangi turu mapan turu nyekele. Ya ora masalah, muga-muga HP-ne sing manfaat. Cuma ngapunten ingkang kata, zaman saiki nek wis cekel HP scroll TikTok, scroll Instagram, aja marakna jenengan dadi males ngibadah. Soale saniki ngaji nang HP malah lebih gampang. Kari ngetik
asma ustate sing jenengan kepingini Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegarrejo Magelang, Mbah Halwani Anawawi Berjan, kari ngetik bae jenengan. Ustad-ustad sing lucu ya ana, ustad-ustad sing tegang ya ana. Apa? Mumpuni. Kasih. Jebule fene aku gadis-gadis lansia. Kari ngetik bae nek jenengan wis ngaji nang HP, saya harap jenengan jangan membanding-bandingkan karo ustad kampung. Dume wis ngaji nang HP gampang, malah nggone ngaji nang HP ora mawi dadak ngamplopi ustade malah. Nggih Bu nggih. Tapi jenengan jangan jur males ngaji karo ustad kampung. Dume wis ngaji karo mumpuni, giliran ngaji karo ustad tak cinten mriki. Zaini, Ustaz Zaini, rawuh Ustaz Zaini. Cuma wis ngaji karo mumpuni, jenengan banding-bandingna Ustaz Zaini, giliran ngaji karo Ustaz Zaini. Ngaji karo Ustaz Zaini jangan ngantukin nemen yakin sumpah. Suarane grendang-grendeng ora genah. Bener gue pas. Ngapunten Pak. Beda ngaji karo mumpuni dar der dor, ngaji karo Ustaz Zani jangan mesti ngantuk kok. Jangan nggone ngantuk ki mripate ki telapukane bobote 5,5 kg. Sekreditan motore kowe. Rasane pan merep ben ngaji karo Ustaz Zani. Jenengan jam banding-banding nah ya maaf ya. Jenengan bandingna mumpuni karo Ustaz Zaini itu ndak apple to apple. Kenapa? Lebih mulia derajatnya Ustadz Zaini ketimbang mumpuni. Kenapa? Lah Ustadz Zaini jenengan ngaji karo Ustadz Zaini gede-gedene ngamplop 50. Banding-bandingna lagi mumpuni ge. Angger Ustadz Zaini diparingi panggung begini, nggone dar-der-dor ngungkuli mumpuni. Jajal anggar Ustaz Zaini ceramah diparingi panggung sing tukul kembang dalam waktu semalam kayak kipating klawer barang iki. Mesti meriah diparingi sound system sing jos kayak iki diringi rebana barang. Mumpuni hari ini katon gagah wong wadon nyekel mik bisa ceramah karena bungkusan niki Pak. Nek lagi teng masyarakat biasa iki bocah cilik pada umumnya niki kan karena dibungkus. Contoh ya, pengajian kenapa ada rebanane? Padahal saya punya prinsip diiringi atau tidak diiringi alat rebana tidak mengurangi esensi nih wong maca sholawat. Tapi kenapa pengajian akbar mesti ana rebanane ben meriah? Ini namanya bungkusan. Jenengan aja langsung terpaku kepada bungkusan. Ustadz yang sesungguhnya adalah ustadz kampung model Ustadz Zaini sing jenengan ngamplop bisa ketewu gue. Kenapa Ustadz yang sesungguhnya? Saya berani ngucap Pak, Ustadz kampung adalah tombak utama teng masyarakat. Kenapa? Karena Ustadz kampung Pak Bu, tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti donga wudu, merga Ustadz kampung. Ngerti urutane sholat, merga Ustadz kampung. Ngerti tertipe wudu, merga Ustadz kampung. Nggih mboten? Kenal huruf hijaiyah merga Ustadz kampung. Bisa apalan turutan Quran merga Ustadz kampung. Ajanya balik karo Ustadz kampung walaupun isnya kele HP. Ustadz kampung niku punya titel Asyhadur Ruh. Sekali berdoa doanya paling dekat dengan Tuhan. Kenapa? Karena Ustadz kampung mulang ngaji tanpa rasa pamrih. Ustadz kampung mulang ngaji ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin manjing TV, ora kepingin melu lomba dai nang Indosingar. Ustadz kampung mulang ngaji mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin viral. Takon kayak karo Ustadz Zaini, mulang ngaji ora kepingin numpak mobil Pajero, anu orang duwe. Itu lagi ngece. Justru ustadz kampung hidup dengan kesederhanaannya. Orang kepingin rebutan tambang. Itu tambang layangan, tambang apa kayak kan. Orang kepingin rebutan tambang. Orang kepingin jatah bagian tambang ya orang kepingin.
hidup dengan kesederhanaan, menghindari hingar-bingarnya dunia, nikulah yang menjadikan Ustadz kampung punya status asyhadur ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Mulanya aja nyepelekna karo Ustadz, lebih pun ora pareng disepelekna. Walaupun anggone struktur kepemerintahan desa, lebih niku di bawah kepala desa, tapi lebih niku minimal pernah ngaji, lebih niku minimal pernah nyantri. Jajane lebih ora pernah ngaji, walah bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepinen jajal. Lane ditungakna termasuk Pak Lurah niku ya Ustadz nggih Bu nggih. Panjenenganipun Pak Lurah Ustadz Fathul Alim, alhamdulillah nggih Ustadz juga derek seneng. Pak Lurah nggih rawuh niki. Ora Bu, ingkang pundi piyantunipun? Masya Allah. Karena Pak Lurah nggih Ustadz ya sarungan bareng ya Bu ya. Ditongakaken guru-guru kita, ustadz-ustadz kita diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah soleh-solehah, kita kuluberan berkah, bejo mulya dunya akhirat Allahumma. Penduduk neraka, kata neraka keterangan yang tenggene kitab Riyadhus Shalihin geniku al-mutajabbirin. Penduduk neraka ya kue wong-wong sing lalen. Al-mutajabbirin memaksakan kehendak. Nah, kudu mikir Bu, mumpuni ya menungsa. Anak kelalene ya wajar. Al-mutajabbirin orang-orang yang memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang memaksakan kehendak? Yaiku wong-wong sing ternyata kemampuane di batas rata-rata, tapi ternyata selalu memaksakan ingin seperti yang lain. Duitnya pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran. Rekedenge garing, dompetnya kering tapi senenge healing-healing. Tahu sebungkus regane 5.000, ngenyangi 1.500. Gue gawe tahu sibil. Sibil. Ngarti nyong. Bisa apal pan-panane nang Tegal ge nyong. Mangane tahu sibil nang Tegal. Siapa orang-orang yang al-mutajabbirin memaksakan kehendak? Belanjane tersendat, berase kisat, anak istri nggak kerawat, tapi rokok kira tahu telat. Anak mau lanang kene kayak gue. Mangkat bonge mangkat. Bonge mangkat. Sini beliwat. Delat-delat liwat soalnya Bu ya Allah, kayak iklan Pak. Siapa al-mutajabbirin? Orang-orang yang memaksakan kehendak, gayanya super elit tapi nyaur utang sulit. Nek duwe duit cash belanjane nang mall, tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue. Ana. Wonge mangkat. Wonge mangkat. Wonge jagung apa ngadeg? Wonge nyekel mik. Oh, pernah weruh. Baru kalian nih anak pengajian jan punya ini gue tumbal. Untungnya wonge ra tersinggungan. Jasa lek yang tersinggungan, mikir tak letak tak tinggal balik. Wong amplop wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Isen-isene neraka adalah orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Itu yang pertama. Yang kedua, isen-isene aku neraka al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong, wong-wong sing angkuh, wong-wong sing menolak kebenaran. Siapa wong-wong sing sombong? Wong sing kabeh nglakoni dosa. Ternyata urusan dosa nopo mawon dimulai dari sifat sombong. Durhaka itu dimulai dari sifat sombong. Karena dia merasa bahwa dheweke niku luwih enom ketimbang wong tuane. Ngilmu pengalaman sekolah lebih dhuwur ketimbang wong tuane. Seketika sukses kadang wani gentak karo bapak mamane. Mulane malaikat Jibril sampai ngucap, swarga ora pantes dienggone karo wong-wong sing pada durhaka karo wong tua. Karena nun sewu sanget jenenge kulon jenengan mbok ngilmune sundul langit,
derajat pangkatnya dadi wong sugih, ngilmune luar biasa pinter, gantengnya kayak Gatot Kaca, kumisnya jelabet kayak tambang dadung sapi, sikutnya kayak petel, garesnya sikil kayak bantalan ril sepur. Tapi kok nganti wani karo wong tua. Nun sewu ingkang kathah duwe paringi emas gedene segunung ora bisa nggo bales kasih sayange wong tua karo anak. Maaf ya, jenengan ngesuk nek wis tambah tua, duwe anak kok wis dipadati bojo, wis di rumah tangganan, jenengan lebih sadar maning. Jebule ternyata wong rumah tangganan ku ya berdua, suami karo istri. Kita gedekna anak mau ngarepan digawang wong, duwe kehidupan dewek-dewek, nggih mboten? Kula niki anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Bareng kula nikah, Bu, sehebat-hebatnya kula tukang ceramah, kula asli Cilacap. Yo kula kepengin golek swarga lantaran ridho suami. Akhirnya ya aku melu mengintili suami maring Temanggung. Ya mengintili. Bahasane Tegal kan ngintil. Bahasa Indonesia kan mengintili. Karepe lah. Siapa yang mesti ngomong? Apik nemen bae karepe lah. Kayak lagi padu bae tukaran wis ngono karepe lah. Nya ki dudu kepasalah karepe kan bahasa Tegal ngintil. Bahasa Indonesia ini kan mengintili. Bapak mamane nyong anake 5 putune akeh. Tapi nyatane bareng wis gede bubar kabeh. Hanya ada Mbak Kakung Mbak Putri nang omah. Mula kebanggaane wong tua niku adalah ketika lihat anaknya pada hidup bahagia, aling ibadah, kumpul nang omah. Ora sama dina-dina kumpul nang omah. Idul Fitri anak kumpul, wong tua senengi luar biasa. Anaknya 7 kumpul kabeh, sing barep awe 2.500.000. Mamane gimana 2.500.000 go tuku kinang. Mamane ngucap, ya Allah, ya Rahman, rasane seneng nemen ya Allah. Yang kene gedek nah kenyong sabrana sabrene ya Allah. Baca kau pengertian nemen ya. Ngerti ba cara nyekel duit ke bocah barep awe 2.500.000. Nek kon go tuku kinang ya uli 2 truk setengah. Apa doer gelambe ya. Tapi ya matur nuwun ya anak lanang ya. Kelemai 2.500.000 moga-moga gawa berkah. Amin Allahumma. Allahumma. Kayak gue wong tuan donga diamini. Padahal anaknya 7 mai 2 jutaan kabeh dadi totale angger badak 14.500.000. Alhamdulillah.